Ah kok dereng. Kan kalau mau tengah ndap sampun. Ning lek dereng disekseni penonton. Nah, ngono. Alah. Lho sawangan Bu Kesi, sawangan iki lek lek salim iki lho piye ja. Etikane seorang adik ngene iki lho. Izin. Izin, salam piye? Lho, diambung tanganku. Contonen ngono kuwi. Pun sang ngompor-ngompori. Lho Bu Kesi iki aku turu ning omah didegulu kowe ora. Ayo tangi niku ora. berarti sampun tresno, saking tresnane. Turu lho, ayo tangi ora golek dhuwit ngono lho. Lah nggih saking tresnane kan nggih ngoten niku to Mas Cahyo. Saka tresnane piye wong lanang imam rumah tangga kok iso dideg ndase lho ora. Lah daripada dideg ayo ora bareng lho. Ustaz iki enggak boleh rusuh. lho, sing marai nggih panjenengan lho. Oh, kok iso? Dasare apa? Dasare panjenengan. Nggih. Dasar kula. Nggih, dasare jenengan. Lah jenengan senengane nggih main celutak lho nggih. Lho. Kan kula nggih sering mirsani panjenengan apa live teng YouTube ngoten niku. Biasane jenengan nek sansaya dalu nggih omongane nggih tansaya nakal lho. Kok sik Mbak, sampean ustad lho, iki di streaming lho, dipirsani Piyai Ewon lho. Lah terus Tegese sampean iki menyemarkan nama baik seorang Cahya Kuntadi. oh. Kok iso ngarani aku celutak? Aku ki ora celutak ning asline tukmis. Dadi malah nemen. Nemen to malah. Nggih. Nggih. Sungkem kagem Pak Lurah katur nggih. Bapak Triwidodo. Nggih, Pak Wakil Bupati ya lenggah ta? Pak Hariwur. Oh nggih. Alhamdulillah, bekti Sugeng kula rawuh. konjuk Pak Hariwuryanto, Pak Sugeng Wakil rawuh, Bupati. alhamdulillah Nggih. saged rawuh dalu niki. Sungkem kula ugi konjuk Abai Abrori Abah kalian Ibu. Abrori, nggih. Nggih, mekaten. Alhamdulillah. Lah wis ngono ganti sampean sungkem ning aku, ngono lho. Ambak sampean ustad kondang nih lak pernahe cere lak uyuhku to pernahe, ya to. Ya. Cere uyuh malah. Iya no, sak ngisorku mure. Secara pinter, secara ilmu pancen agama pinter sampean. Ning lak urutane darah, aliran dan ilmu kok ilmu. Umur ki lak sik tua. Oh, ngaten. Lah pripun kula sungkeme? Sungkeme pripun? Monggo mosok ya dadak tak arahne piye carane sungkem ora. Lah yen pripun kula mboten ngertos nek sungkem nganggo panjenengan. tembung. Tembung pripun? Ngaturaken. Ngaturaken Sungkem pangabekti. sungkem pangabekti Dumateng pepunden kula. dumateng pupunden kula. Ingkang winantu ing pakurmatan. Ingkang winantu panghormatan. Sing ikhlas to. Pripun? Ingkang winantu ing pakurmatan. Ingkang winantu Ing pakurmatan. ing pakurmatan Ki Cahya Kuntadi. Ki Cahya Kuntadi. Terus mikir didekek. Nah, set terus sungkem kaya toprake. Lho, linggo no, linggo. Nah, terus aku jawab malah ngene. Iya, nggih wis tak tampa. Niki sanes ketoprak. Lah apa? Wayangan. Wayangan. Oh iya, wayangan. Iya, nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun, siraman rohani sangat luar biasa. Nggih, Bisa memberi alhamdulillah, pencerahan terus terhadap warga masyarakat Mojorayung. Alhamdulillah. Ngaten nggih. Pinanggih malih Mas Cahyo. Kapan? Lho kok kapan piye to? Kok ora didaku sajake? Kapan? Nek mben nika teng alun-alun Pekalongan. Oh, nggih. Oh Kakean iya. jadwal nggih ngoten niku nggih. Alah nggih, Ngantos kula niku kesupe. lek duwe wis entek niku lali ngoten Lali. niku nggih. Mila ngapunten. jenengan artose sampun telas. Nun, Mila panjenengan artone sampun telas. kelas niku mesti anggere kula nampa dhuwit kula kene bukesi langsung dek ning toko emas. Ngoten niku. Lho sing leres kan nggih ngoten. Napa? Kan seleres nggih ngoten niku. Kok iso? Wong wedok niku kan ngeten dasare, dhuwitku dhuwitku, dhuwitmu dhuwitku. Sik, ora penak ki omongane. Kok iso piye-piye baleni melih? Pripun? Wong nek sampun berkeluarga, Heeh. wong wadon niku nek perkara dhuwit, Heeh. dhuwitmu maksudnya dhuwite wong lanang niku ya dhuwitku. Nggih. Tapi nek dhuwitku ya dhuwitku. Ngono jenenge menange dhewe. Lho ora menange dhewe ta nggih ngaten niku. Lah lek nganti dhuwitmu ya dhuwitmu ora nek dana kenakalan no malian kok terusan. Ya aja nganti nakal. Aja nganti nakal, leres jos. Nggih, luar biasa. Pripun? Nembang. Nembang napa? Mau ngangge orjen apik, luar biasa kula mboten gumun. Pamane nembang. Nggih. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Ngono iki memper sampe lek apik. Nggih. Engkau pakai air yang jernih. Nah, lumayan apik, mboten gumun. Nek lek nembang karo gamelan. Ayo. Nggih. Nek ngoten kula pengen nyidam sari mawon. Idam Sari. Nggih. Oh iya, sak bawane lho ya. Nggih. Ah, iya nggih. Genduk. Nek radi serak-serak mboten napa-napa nggih. Non? Radi serak soalnya rada flu. Oh, ora apa-apa. Oh, sami nggih. Mboten napa-napa. Niki kabeh niki ya flu kabeh. Ngoten niku. Layak kok cepakane jahe ngoten. Non?
Kok cepakane jahe. Nggih, jahe niku nggih ngetne gulu kalih Nggih. nggen weteng ngoten nggih. Jajal pengen krungu suarane aku. Ayo. Sepinten larasipun? Cuh. Golek dehe aja dimik to, Mbak ora. Nah, ngono kuwi. Kan kula tiru-tiru jenengan. Iya, nggih. Ya. Bismillah. Wong bagus. Sik khusus sinden Madangkara Mbak Karida dicontoh ya. Dadi lar nembangi bismillah dhisik. Krungu to ki mau? Bismillah. Duh wong bagus. Ora kaya Madangkara iki angger kon nembang mesti lah enek sawerane apa ora iki ngono. Malah gedumel ora. Lah kula meneng-meneng jane yo ngarepne saweran asline nggih. Nun? Yo wajar manusiawi nggih ngoten Oh, niku. iya. Umpama kula bismillah terus enek sing nyawer nggih kula tampi Pak saya. Walah, bae ustazah ya kere ya, Pak ya. Mboten tandha tresna niku nggih. Tandha tresna nggih. Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara Apike neh, apik luar biasa. Ning sampean kudu matur nuwun karo pengrawit. matur suwun. Lha napa? Lho lek ora matur nuwun lho, sampean lek nembang diiringi genah piyai akeh do seneng yen perlu nyawer. Jajal sampean nembang dhewe ning prapatan kaya mau. Jarane wong edan. Ayo aku mah kolokne dalang gendeng to mau. Ayo. Tapi biasanya nek wong ayu Pak kados kula arep model kaya apa ya ora diarani wong edan. Alah mbok njajal ning prapatan karo nggo icik-icik lek ora ya tangan tok. Aku tak mau bila aku permisi Om 2000 sampean pol-pole. Ayo. Yo yo ora ngono kuwi barang. Ah iya, ya sorry. Sorry. Iya, Terus apa to? apa Tuhan waku dewe Jas elak. do dewa jawataku welah somring wak Temane Nyidam Sari tembang bab napa? Kasmaran. Jatuh cinta. Nggih. Nun sewu jenengan lak sik legan. Nggih. Sik perawan ta? Perawan Nggih. ding-ding. Nyuwun anu, napa niku kriteria calon suami yang Anda pilih kira-kira kriteriane napa mawon? 1 apa, 2 apa, 3 apa? Siji. Mas napa Mbak Kesi langsung nyaurin. Dalang kaya Mas Cahyo sanjange. Aja. Aja. Lho, nek kan kula kan Mbak Kesi maturi ngoten. Wong Bu Kesi iki wong keblocok malah kok tirokne arepe ora nggih. Iya. Siji napa? Siji sing penting ya ganteng. Soalnya kan paling penting kan nggih niku to. Ganteng. Memperbaiki keturunan. Lahir tok apa batine? Ya lahir batin. Oh, berarti aku masuk kuwi siji. Ayo, Ndang. Terus. Jenengan rumangsa masuk. Rumangsa to. Nggih. Nggih. Sing ganteng. Heeh. Sing nomor kalih nggih ahli ibadah taat. Ahli ibadah kula nggih anak kaji insyaallah ya taat marang agama. Masuk neh. Terus. Sing nomor 3. Nggih. Nek saged ya sugih. Sugih, ora kok umuk nuwun sewu. Pripun? Lha kula ya omahe ya duwe pendopo, omahe ya gedhe ya Nggih, ta. pun ngertos Tanggapan ya ora panjenengan. leren ya ta. Nggih, pun ngertos dalem. Kriteria ketiga masuk neh. Wis aman iki. Ayo. Cocok. Enten melih mboten? Nomor ingkang nomor sekawan nggih bekti marang tiang sepah lan mara sepah. Oh, ngoten. Wah, kula lek kalih mara tuwa niku nggih, dolan tenggene Bu Kesi, kok nggawangan omahe brangkang, Mbak. Mergo lek ngajeni kalih mara tuwa ngoten-ngoten. Terus ki ngajeng niku mleben ngoten brangkang Nggih, panjenengan. ngoten niku. Jan bukti niku nggih. Nggih, Alhamdulillah. brangkang Nggih, nika. nggih.
Ngoten. Bar berangkat terus meong ngoten niku. Kucing berarti. Lah griye kuwi to. Ha iya, 4. Wonten melih. Sing nomor 5 nggih tresno kalih kula. Niku. Tresno lillahi taala. Nggih. Niku. 5 niku cukup. Nggih, pun niku mawon. Siji wau napa ganteng lahir batin, Nggih. loro Soleh, telu ahli ibadah, bekti sugih, sugih, papat, menapa bekti marang tiyang sepah mara sepah, 5. tresno kalih kula. Mung 5 iki tok? Nggih, Yakin? Yakin. Tenan? Tenan. Ora kudu menungso. Nggih kedah menungso. Lah berarti ya 6. Lho, Menungso. ya wis menungso. Ganteng oleh iblis ayo piye Jal? Lho napa jenengan sampun atos pirsa iblis? Non? Napa sampun atos pirsa Oh, iblis kula ganteng? kalau iblis ya akrab plek ngoten niku. Akrab lek berarti ya bolone iblis. Nggih, pancen kula anak iblis dadi. Mbah Syukron niku berarti iblis. Nika anak mboten lho nika. Lho bener-bener sanjane orang jenengan tua anake saya. iblis. Mboten, iblis niku lebih tua daripada manusia, nggih ta? Nggih. Dadi Oh. dianggap kuwi luwih tuwa, kuwi pepunden. Oh, Dadi dados bapakku. iblis pepunden. ngono. Aku Nggih, susu mak teratap dhewe kok iso muni ngono piye to? Hati-hati kualat. Amin. Iya. Heeh. Dugi pun dine Bang. Dugi Gudi, ayo ta. Besok kapan katekan cecer lan wong bagus. Ustaz Jahil lek kemenyak ya jejer ngono kuwi. Umum lek gur jejer ngono nek Ustaz Jah ya jejer. Lah kula nggih menungso nggih saged kemayu apa mboten Harus. Nah, tak umpamakno. Nggih leres. nggih leres. Tak umpamakno nahkoda tanpa prahu sasat sarat ing jala Ngono. Jolodri apa, Mbak? Napa niku? Jolodri ki apa artine? Napa artine? Ora ngerti ta? Oh, yen bahasa Arab pinter sampean, lek basa Jawa aak luwih pinter. Lah panjenengan tara bidangi wong Jawa. Takon apa ora? Nggih, napa? Jolodri itu adalah lautan. Oh, lautan. Dadi kaya sarah itu kaya sampah ning tengah lautan kumpal kampul ngono kuwi. Oh, Jolodri. Atresnane. Heeh. Matur suwun. Heeh, nggih bunci nang ndi iso ngono kuwi ya. Nggih, siap Mas Nggih, saya. heeh. Jangan lupa dengan Jolodri para sederek. Jolodri artinya adalah lautan. Jejer. Jenengane sajae rada ngenyek aku lho ngono kuwi. Napa ora tresno ngenyek bubut to. Ngece maksudnya. Enggak. Nyidam. Heeh. Nyidam sari has Nyuwun tepuk tangan untuk Ustaz Jah Karida, Madiun punya iki. Jos. Jenengan suarane ini karakterin triple. Tribal. Cis ngoten Cis, niku. cis. Lek Bu Kesi niku karaktere ngebas. Nah, kula ngerti niki Gede. arah pembicaraane. Nang ndi jajal? Lah napa to? Lah lek sound system antarane triple karo bass iku kudu komplit, kudu ana kabeh. Nek tribal lan bass. Bojo ya ngono. Belen ngoten nggih karepe. Kudu duwe sing ngebas, kudu duwe sing triple ngono kuwi. Lajeng? Lajeng? Ya pikiran dhewe ora. Kok pikir dhewe kula nyuwun pirsa kok malah kon mikir dhewe. Mboten guyon. Mboten. Ayo, jajal. Langgame jajal. Ayo, enggak. Anu mboten apa-apa, mboten sios. Omong ora apa-apa. Mboten. Paling arep nuding karo aku muni setan kowe ngene. Mboten. Mboten ta. Apa mah sawase
pripun? Terlalu tinggi to nadane gamelan. Nggih mergi kula sana sindes nggih munggo kula ya keduren. Oh, ngaten. Tapi nek mboten ngoten nggih mboten saged. Belajar Oh, niku iya. kan nek saged pisan angel. Oh iya sing angel Nggih. pisan jos. Sing Top. angel pisan. Nggih. Lanjut. Mangke dindandukne mboten? Napa? Dindandukne mboten? Dangdutne napa? Niki wae garape langgam. Nggih. Terus ndandut tak tung tak dundelah tak tung Napa dundelah. saged? Saged ning syaratnya sampean ya kudu goyang. Oh. Lah kula nggih ken goyang nggih saru mboten Oh, saru. patuh. Oh, iya, Dik, Kecuali nek kula didampingi sindene sing joget kula sing nyanyi ngoten. Oh iya. Sik tak goleke sik. Ras laras. Ayo ras. Damping ngono ras. Ayo. Ayo iki lho. Tak golekne sinden sing sluman-slumun slamet iki lho. Ayo ndang ayo. Ayo ras iki. Isine nutupi wajan Ayo. monggo Mbak. Ayo ras kancane mesake. Ayo. Ayo. Baturi kula Mbak. Ayo. Hah? Iya no berdiri mosok ndelosor ora ayo. Ayo ya ora. Ayo ngancani mesake ora. Ayo. Ayo. Alhamdulillah, enten sing baturi. Aja dhuwur-dhuwur. Wah, le cincing kaya wong banjiran ae ora. Ayo. Kendalu. Kula ki mbayangke Apa? model kula karo joget mengki kek piye ngoten lho. Alah anggere bokomu obahne wis aku marem wis to. Ngono lho, wis to Ya gone beres-beres. padha mencap kabeh ya Allah. Pancen tak golekne sinden sing aneh kok iki pancen. Ayo. Iki wonge kagok Pak pancen lek omong ya kagok, joget to ya ora luwes wis to. Golek roh len joget lek mesti mungkuk-mungkuk doan. Ayo. Mau joget ta? Nah, Mau joget. ya karo apa? pur nembang berdua no piye to? Lah mengke tangan kula piye? Tangane piye maksude? Lah mungkin ajeng lembian ngono rekae. Lembean kan mikir ning tangan tengen, sing kiwa nggih lembean. Ngono. Nah. Nun sewu Mbak Karida. Nggih, pripun? Niku cara banyu segelas kurang sak cendhok. Dadi nggih ngoten niku ora nek apa-apa ya hehehe ngoten niku. Sumeh berarti, sumeh. Senyum adalah ibadah. Makasih lho Kang. Ayo, padha-padha yuk. Ayo, ayo. Ayo. Laras, sapa jenengmu Ras komplite? Laras manis ngoten mawon. Laras manis apa kaya ngono manis ora. Laras Fitriana. Laras Fitriana Sari. Heeh, sarjana seni ya. Nggih, rekae. Kaya ngono dapure sarjana seni lho. Ayo piye? Nelok. Laras manis, Pak. Oh iya laras manis. Kencing Ah, kok nom- inilah sinden kita yang bernama kencing manis tadi. Laras. Laras manis iya. Pancen kula mirang-mirang sinden Madangkara niku sarjana, kula mirang-mirang. Madangkara, madang terus isine pokoke ya. Leres Madangkara senesa. Leres Madangkara mangesti darmaning kabudayan Rahayu. Mergo ibu negara jenenge Kesi Rahayu. Nah, ngoten iki. Iya, seneng lho, seneng. Iya, ben seneng ben sehat deh. Ayo. Lho ora pun sehat kok. Loh, gerak ki bar gerak wingi te rumah sakit priksa. Mboten apa? Ngen ngriki nuwun sewu ngen gulune jero kuwi wabang niku. Mboten apa? Lho mergo nggih niku apa-apa dipangan beling, kreweng pangan kabeh. Yo Mbak, yo sampean sik engko ndandute bareng karo Mbak Laras. Siap ya Ras ya? Nggih. Hah? Iya, Ras, Pak. siap ora? Wah, siap no Lah iya. Gajal aku pengen roh sithik sik, engko ndak ngisini-ngisini tiwas diringi. Ya mengke kok ndak ero. Alah ora sithik ae, yo. Dek, kan kejutan. Oh kejutan. Oh iya wis. Wis pasukan wani wirang aku ki. Pasukan Wani Mirang. Apa ene sindene wani wirang. Yo Mbak Karida, yo. Ya wis maidu sok. Garai mutung. Ang kono nguyuh sik ang, nguyuh-nguyuh apa piye kono ang. Ha iya, iki bojone sing nyaron kuwi ya. Ha iya. Oh, garwane nggih. Heeh, dadi engko pamane yang nyaron Mas Aang Wiatmoko kuwi ngerti Mbak Laras joget, langsung di SMS. Jogetmu elek ngono kuwi. Niku elek-elek ya bojone lho jane. Ha iya, pancen Pilihane golek sing ngono dhewe. kuwi ya. Icik-icike siapke. Bae ki arep joget apa arep ngamen kok icik-icik barang iki. Iya. Meli. Ya. Dangdute to jogete. Iya ya. Nggih. Niki kula tak meneng riyen. Heeh. Nalikane roh dalu atiku lam-laman sira wong bagus ngerti mati ora bakal lali
kaya apa jajal. Ayo ang, kalang ang. Hop, sik. Hop. Es apa jogetmu ki apa? Lho niku senembe viral nggih gerakan ngoten niku lho Mas Tayo. Ya, Mbak, Dalem. entah apa Nembe ngetren nggih ngeten iki gerakane. sukimu. 1, 2. Kowe koclok apa piye to? Boten. Ngono kae lho. Upama tak dendan ora kok. Aja ora ngono kuwi. Oh nggih. Sing apik 1 2 ora. Sing apik ngisi-sini bojomu ngono ndakan ora. Ora. Ayo. Paling niate nggih banyo. Hah? Banyo. Ya mbanyol kudune terarah mosok joget kaya denden manuk ngono kuwi ora. Ayo baleni tak tung tak. Yo Val, ayo. Yo Rat, yo. Cek. Kowe iki sinden apa Bagong? Lah kok iso ayo melu truk iso ngono kowe iki lho. Hei, tak ndondan, tak ngono kaya Mbak Tuti mau lho. Kan sing penting happy. Lah yang ngono kaya arep bebek arep ngendhok lek ngono kuwi. Sing Ya apik ra? lakone apa iki Gusti? Angger apik tak kei 100. Kan 100 ya. Njalukmu piro? Selawe. Ora njaluk aku ra iso joget tok. Ya wis sak polahmu wis aku wis tak tampane. Oh iya. Wis bojomu isin ono nekat to bocah iki. Garwane sepundi to? Lah Mas Aang lho Mas Dalang Aang lihat Niko le. motor. Niko sing jaipong niku. Niku. Nggih. Oh sanes ngoten mboten didaku kok. Adik ra ngakoni iki kepiye to? Tanggal. Sing ngopi nika to. Sing jaipong. Nika. Mboten. Tak selentik lho tekan ngomong. Lho yo sentik ya tetep gelem wong kuwi dudu bojomu kok aja ngawur to Ras. Kowe iki ngawur ora. Garwane kae lho sing nyaron nika lho Mas Aang kae. Wis presa to Mbak? Sampun. Nah, piyayine lak sing lanang sing anu to bagus, ganteng, anteng Jatmika to. Lah iya. Oh nggih. Nggih to. Sing wedok stres nih dadi. Kan hidup harus saling melengkapi. Ah iya. Ya Allah. Berarti kono waras aku ora Aku ya niki. Enggak aku tak jikok sandalmu. Weh, aja. Kowe iki sinden apa maling kok njukuk sandale ustad barang iki lho ora. Yo ora masalah. Yo, Val, yo nek. Sing apik. Tulung laras manis. Kalau jaket yang bagus ya. 1, 2. Sing apik. Iki lho iso tangga 1 2 ora. Ayo. Yo. Ya wis. Wis ben sak pola-polae wis. Walah. Nah, ngono lumayan kuwi. Oh, 100. Apik Ras. Lek kowe serius jogetmu apik. Sing kare dhewe iki melo apik tenan, jos. Bebek. Aku lho pekewo. Nyapa? Makane ndak nyanyi Tuti Lover lho, Pak. Lho, sindene ndek penggemar dhewe-dhewe ngono. Lah ngono jenenge sindene Bagong Beling lek ngono kuwi kowe ora. Sing apik kaya mau lho Ras, jos. Samene cantik tenan, emane-emane lek polahe kaya ngono kuwi. Wah, nek ngono ki aku dilem, gak aku. Lah kapan tau ngenyek kowe ora tau kok ya, mesti ngelem. Ning bar talem tak jelokne terusan. Aku mulai. Woi, aja ngenteni bayaran sik ora. Mulai ra bayaran to, Mbak? Mulai ra bayaran. Ora bayaran yo gendere tak go mulih no. Kowe iki jane sinden apa rampok kok. Nggo mulih gender kok usungi dhewe ora. Mungkin jenengan Ampun, Pak. jenengan mulai nggih aman wong garwane jenengan nggih kerja kok. Lah kono kan tosketmu kan. Pripun? Apa bayaran kan tosket ya ora tekan aku teh. Ora mudeng, jenengan ora mudeng. Ayo, batet. Bocah iki ketoke obate kleru kok. Gumun aku sing kulino kumpul iso girap-girap dhewe. Yo bareng Jiro lu. Nali, yo. Sira wong tak
Jos jenengan Mbak Karida luar biasa. Ras bawa leksono no, jogetmu apiknya. Aku wegah lek ngono kuwi gak aku. Sing apik, sing halus ngono. Ya. Lho, gak aku urek kok. Urip piye to? Lah, jarene abang nek biru. Lah biru lek loro lek ya padha. Lho, nya. Entah Wis aja nyanyi nanti tampani wis gendang linggo kono wis ya. Gek madang-madang kono ya, mimik obat terus bubuk ya. Aja pengen lho ya. Matur suwun, Mbak. Awas lho sandalmu, Mbak. Awas ya hati-hati. Engko ndak lenyap engko ya. Terima kasih nggih. Sami-sami matur suwun Mas Cahyo. Mugi-mugi sanes wekdal saged pinanggih melih. Mas Cahyo. Dalem. Badhe nyuwun pirsa mawon. Napa? Menurut panjenengan tiyang ingkang kerjanipun ketoke muspra tur ketoke wong kaya wong edan tur ketoke rada aneh niku nek mungguing panjenengan niku kerja napa? Malah sampeyan karo ngenyek aku kuwi dalang kowe. Lah kok panjenengan sampun ngakui? Lho genah to piye to kerjane sing Ketoke muspra. muspra. Kaya wong Edan. wong edan ngomong dhewe sawri dhewe to. Nggih. Heeh, muspra mergo apa kok muspra? Lah muspra lah sakniki lho panjenengan niku debok ora nyapa-nyapa jenengan jejeki nyapa? Sing dijejeki keprak didebok debok. Lho tapi kan kok debok napa niki? Kotak. Heeh. Kotak mendel mawon kok jenengan jejeki napa? Ora suatu saat laras barang tak jejeki wingi lek jogete ngono kuwi. Oh nggih to, ngeten iki berarti kula bener. Bener, muspra pancen ing atase sinden cantik-cantik kaya ngono kok aku mung trimo nyawang debok. Kan muspra. Ning saya bisa berargumen, Mbak. Yen nyawang sinden genah aku kelangan duit. Ning lek nyawang debok malah entuk duit. Entuk duit. Lho. Lah nggih makane kan kula muni ketoke kerjane muspra kaya wong edan, tapi kan kula dereng perle ngomong ning bayare gedhe kan kula ngoten. Oh, mboten kula mboten gedhe bayare dhuwit kula. Lah nggih dhuwite niku lho Lah gedhe dhuwit kathah. semene iki malah ora payu no, Mbak. Dhuwit. Maksudnya duwite kathah, Mas Cahyo. Oh, nggih amin, amin. Amin. Donga tinongo kula mugi-mugi rezekine nggih lancar kados panjenengan nggih Mas Nggih, Cahyo. lancar jaya anggene buka tembel ban ya. Anu anggene dados ustad ngoten nggih. Nggih, amin. Berkah. Nggih, pangestunipun. Nggih, terima Mbak kasih. Kasih. Makasih. Nggih, sami-sami. Kalih Mbak sinten bintang tamu nih? Mbak Elisa. Mbak Elisha. Orkarus Maaf ya Alas. Mbak, Nggih. dereng patek terang. Karida. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, saking Mugi-mugi. Yogyakarta. Saking Jogja. Nggih, sinden ingkang nembe viral. Nggih. Nggih, lek laras wau sinden sing nembe spiral niku nggih. Iya, nggih. Jenengane kok. Nggih. Matur suwun. Sami-sami. Matur suwun sedaya mawon, saya patang kula nyuwun pangapunten. Nggih. Matur suwun ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduk. Ya. Disambung Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa Orkarus Alas. Selamat malam Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu macange. Wah. Sugeng dalu sowan kula mriki macange Mbak Limbuk. Sampeyan apa dulure laras? Dolore napa? Dulur iki tegese iki duwe ada aliran darah famili dengan Mbak Laras. Mboten. Lah- Tapi ya padha-padha sinden. Iya, padha sinden percaya ning kok Iya. padha kentuke ketoke. Apa kentuke? Lah niku suarane niku sampean kok iso buanter ngono. Umumé lak sinden lak dalang nyeluk sugeng dalu, Mbak. Inggih, sugeng dalu Pak Dalang. Lah kok sugeng dalu dipun kabare ngono kuwi lho. Niku sampun kawan bayi. Hah? Kawan bayi kula ngaten niku. Oh, gawan bayi. Nggih. Dadi Kados nggih ngaten iki apa anene nggih mboten napa-napa. ya dadi lair ya wis bengok-bengok ngono kuwi. Nggih, kula lahir saping gunung. Lair kok capek gunung piye to kuwi? Iya langsung saben bengi ngono. Saben bengi. Iya. Oh iya. Sik omongane kok kagok ki asline pundi? Niku mbak kula niku saking Lambelu. Lho, lagi iki enek dalang dilambe-lambekne karo sinden. Kok lambelu piye to?
Lampelu. Mbok kula saking Lampelu, bapak. Ibuke saking Lampelu. Nggih, inggih, leres. Bapakmu? Bapakku lah sekon toli-toli. Tadi ini Lampelu karo sekon toli-toli. Mbok aja saru ngono ah. Saru beripun to? Ibuke saka Lampelu, bapake saka sing cetok alon-alon. Sekon toli-toli. Sekon toli-toli. Piye to iki dalang iki saged miring menapa? Lho aku krungu, aku mergo ya mesti ndredeg mesti gemeter mergo sing duwe kuwi aku ngono. Ana pekagungan. Lah kowe mau sing kok omongne ki mau? Napa toli-toli niku napa ten mriki? Oh toli-toli ki wilayah to? Wilayah niku daerahne. Alah. Nggih. Lah kudune ya toli-toli ngono sekon toli-toli ngono kuwi. Lah dari basa Jawane napa? Oh ya saka. Saka. Oh Toli-toli. Saka toli-toli. Ya bener to? Hati-hati lambene iso keserimpet iki kondakane ya. Mboten iki pun biasa pun latihan. Biasa. Niku pundi? Pulau pundi? Niku Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Tengah. Nggih. Sampun nate mriko dereng. Mbok modar urung. Benjang kula becake mriko nggih. Arep kok diduwe toli-toli to? Nggih. Ayo. Yo diucapkan selamat sukses Pak Lurah. Ayo. Dereng mangayu bagya nggih Pak Lurah. Patri Widodo. Sinten? Mbuh ora roh aku. Ngomonganmu medeni ngono kok. Kan Patri Widodo? Nggih leres, nggih. Karo Bulusi. Patri Widodo kalih Bulusi nggih mugi-mugi Mbak, aman. Triwidodo. Triwidodo. Widodo tegese langgeng anggene entuk keselamatan. Widodo niku slamet. Nggih, ngoten. Slamet sami. Ora slamet. Slamet. Nek Jawa ki akeh ya apa Dasanama ya. Hah? Dasanama. Oh iya Dasanama. Slamet Raharja Wilujeng. Sapa? Widodo. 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 Monggo. Tri telu. Beratine selamat ping 3. Kok selamat ping 3 piye to? Lah ya Tri Widodo apa artine? Oh iya, tegese slamete iki lek 3 wiwit saka lahir, kelahiran, kemantenan, kematian, pinaringan selamat terus. Amin. Injih. Mugi-mugi aman nggih. Saged remasutaken apa? Apa kuwi omong apa kuwi? Kok rumasutaken iki apa? Mempersatukan basa Jawane napa? Apa kuwi? Aku rumaketaken. Merumaketaken. Sedaya warga nggih. Nah, napa-napa kathah niku napa latar belakangipun benten-benten saged meresatukaken merumaketaken. Lho. Semai sedaya warga kalis ing sampe kula kathah rezekinipun bagas weras pemeneh to biasane nek dongake. Sik Mbak, lek pamane ben-bengi sampe nyindene aku iso stroke dhewe lho. Lha krungu omonganmu ting pecuwotot kaya ngono kuwi lho. Jane wonge ayu ning omongane kok gilani ngono piye to ki? Kok gilani ta niki niku kula pun ning pedalangan ki bundet dhewe ndase. Mumat rumangsa edan, mereka ning ngomong dhewe sauri dhewe niku wau. Terus ya wis tak tambahke dhewe aku rawat jalan. Ning psikologi mari, ning bahasan mari tambah petuk mangsakune. Tambah apa? Petuk. Ora petuk, petuk. Petuk ki opo? Tambah petuk. Ya ora ning edane edan karo kabudayan, edan karo kesenian. Kok iso dadi dalang? Apa sebabe alasane? Dadi dalange rekoso lho, Mbak. Injih, tapi nek dalang niku kan kesenian yang multifungsi, dadine kompleks. Teater ono, joget ono, musikalitas ono. Lah aku yo merasane arep mlebu seni sing wangun dhewe yo dalang soalé hangebei. Apa? Hangebei. Hangabei crot. Hangabei ora. Mengke ben jenengan sik dikeplaki. Lah. Ora dikeplaki jejeke kuwi ya keplaki. Oh alah ya. Apa request-e apa permintaane? Nyuwun duet kula kalian Bu Kesi. Dalam lagunya dalam tembangnya lagu apa? Mawar Kuning. Mawar Kuning. Pangkur Semarangan. Iki. Wah, iki pancen sing tresnani akeh Kak. Iya. Sampean seneng? Semen apa? Seneng banget. Oh, seneng banget. Wes remen sanget. Arep ngomong remen sanget ki angel ya. Sebab apa kok seneng? Soalnya niku idola kula. Idola. Injih. Oh iya. Lumayan idola niku pas pertama kali masuk pedalangan kula niku ndelok niku lho panjenengan sik mayang ngasto kalih Bu Kesi sik nyinden. Wah, kok kawin suarane apik banget. Wah, langsung aku. Adalah Mbak
Elisa. Jadi antarane sumber karo yang berkreasi selanjutnya ini akan menjadi satu dalam satu pakliran. Wah, Bu Kesi. Selamat malam Elisa. Selamat malam Bu Kesi. Bu Kesi napa pendinten niku dijejek mau nyejejek cengele Pak Cahyo napa? Kados niku wae. Cengelmu dhewe kuwi ora. Niku mau kula kok ketoke ngapusi to dalange napa tenan napa mboten. Ngene lho Mbak Elisa. Pancen dalang kuwi yen diapit waranggana sing ayu-ayu kaya ngene cacahe akeh. Kuwi kaya eneng warna baru. Dadi semangat. Karo bojone ya malih sia-sia kaya ngono kuwi. Padahal biyen kaya ngopo saiki kulo ngopo. Kula padha wae iki mau Pak Cahyo kan ngendikan sonten wau. Godane pejabat kuwi ora menteri, ora presiden, ora apa wae mung rong perkara. Siji duit, loro jerone jarit. Niku Bu. Elisa, diam mulutmu. Kowe malah ngomong tekan dindi lho. Ngaten niku biyen pacaran kaya ngopo? Nek pacaran pisanan dijenengi Yayang. Bar rampung Yayang kok garwaning Sun. Bar gawaning Sun engko diganti anake wong. Pak Widodo mbok golek bintang tamu sanese Pak niki. Niki malah ngorak-arik keluarga kula Pak niki Pak. Wasem tenan kok. Elisa entuk bahan. Elisa entuk Oh, bahan. Elisa ditenono kok lek duwe bojo, awas tenan. Makanya aku rong duwe bojo nganti saiki. Ayo. Mboten Yo ora bakal gelem wong lanang karo kowe. Dalang seniman mboten pareng duka-duka. Mboten pareng duka-duka. Sing duka ki sapa? Panjenenganipun, Aku ki ora panjenengan. duka. Ora dukane dadi brahala aku iki. Jenengan pripun? Padahal aku sangat mengidolakan pasangan serasi ini loh. Keren sekali loh Pak Cahyo sama Bu Kesi. Apalagi dulu waktu itu pementasan itu, wah rasanya tuh soulnya terasa sekali. Perempuan dan laki-laki rasanya keren. Langsung aku menyukai kalian berdua. Seperti apa sekarang kok idak-idakan cengel ini gimana? Wiki ngomong apa wiki lho? Aku mau meluruskan ini. Aku seneng dari netizen. Oh. Ngawur ora saja. Tapi kalau di rumah itu saya tetap menyayangi seorang Sukesi. Walaupun banyak toh dalang yang istrinya itu 1 2 3 4. Ya. Namun untuk Cahyo Kuntati sudah bersumpah istri saya cuma 1 A, 1 B, 1 C. Padha bae. Dirungokke wong Ben seneng sampeyan kowe, lho. Sa. Ben Nyuwun seneng sewu kowe. nggih, Pak Hari ditenggani Pak Wakil Bupati Pak Hari. Kados ngeten niku lho putrane jenengan niku Pak. Mas Cahyo niku. Lah mergo enten Elisa niku lho Pak sing tukang ngobong wong omah-omah Pak. Loh, aku kan hanya menanyakan wawancara. Wawancara apa kuwi? Tembung wawancara ora. Ayo kek nembang. Lagune Pangkur Pangkur Semarangan. Ning aku rada pilek watuk lho Pak. Ya ora apa-apa kabeh Mohon ngerti. maaf. Kalih para pamirsa wonten ing dusun mriki Mojo Rayung lan khususon pemirsa YouTube Kuntadi channel ingkang dalu menika mencapai chatting teratas hampir 3.000. Wah, luar Tepuk biasa. tangan dulu. Nek 3.000 teng kene ra sedeng lho, Bu, nggih. Mboten sedeng. Ora sedeng. Sedeng ora. Kathah sing nonton. Oh, nggih. Ya. Ya sapa sih? Elisa? Oh, nggih. Ya. Mboten sedeng. Iya. Ora sedeng aling-aling kok ora. Yo. Mingkar mingkurengu. Salah, kudune angkara ya Bu niku. Sami mawon. Oh, Boleh ukara boleh, napa angkara angkara? juga boleh. Oh, sama. Alah rasa debat apa penting dadi dhuwit ngono lho. Debat bareng. Penting kebenaran kuwi penting Oh, kan. iya. Wong berkarya ya mesti karyane kudu dihargai, Pak. Wah. Dalange ket mau nesu-nesu wae. Nesu denggelmu kuwi ora. Nesu ora. Baleni sa, yo. Mingkar mingkurengang karo
Bu Kesi nggen kene kuat, Bu. Sik. Ya mengko yen ra kuat ya nganggo ngeden sik. Aja manak neh malah ora. Anake wis papat ya jerem. Sekawan nggih. Wah, Kawan. biasa. Catur warga. Dicoba sik. Ya, Nek tekan ya terus ora tekan kok disambung Elisa. Heeh, lek ra tekan ganjel bantal, ndang yo. Napa niku? Hah? Kok mboten tekan diganjel bantal? Dalang iki lho, dalang lek ra nggih bantal, ora iso nyuwono. Oh, nggih, oh dalang Oh, nggih. dalang. Iya. Iya. Aja, ayo. Alon-alon Bu, aku cinta padamu terus. Ayo. Iya. Nadyan nang donya akeh wong ayu ning ya mung kowe sing jenjem ana ing batinku Bu Kesi. Ayo. Alhamdulillah jos tenang. Jos ini berkat sanjungan Pak Doa. Cahyo, doa Pak Doa Cahyo kasih sayang terhadap seorang suami adalah kepada istri. Power Wah, kekuatan. luar Saya ingin ada sayembara sa. Sayembara Setelah apa? ini Bu Kesi akan nyengkok yang di luar oktav. Tidak iya. semua sinden bisa. Ya. Kamu kalau bisa menirukan 100.000. Tekane. Tenan. Setunggal atau 1000 lho. Oke. Ayo Bu Kesi, jajal. Ayo kuat-kuat ke Bu, ayo rawo Bu. Edian, tepuk tangan untuk istriku. Wah. Pak, tepuk tangan toh Pak, ayo Pak. Ngono lho. Men gayeng. Matur nuwun. Ketoke penonton iki ya njaluk sawer kok, Pak. Ora. Kami domblongen iki apa to? Kami domblongen iki apa? Kami domblongen ki tegese terpukau gumun nganti ra obah ngono. Kami tenggengen padha ae. Iso ora nirokne iki? Lah iso. Jajal yo. Lah iso 50. Weh kok medon 1000. Coba Iki lah, kok iso nggo lumayan lho, nggo ning pom bola-bali mlebu tol barang. Sik kon ning pame nguyuh apa piye? Iya. Nguyuh dadak 100 sih beser apa piye iki ora? Ayo. Ayo, jajal iso ora? Ayo. Hah? Menunjukkan rasa cinta berarti ya bojone dinai 100. Duitku entek ya. Duit sing gawa iki kae kabeh. Aku anggere ndelok wayang sangu gur selawe. Iki ngene hek wis. Waduh mesake tenan padalang. Aku tahu Mbak Elisa, Oke. biyen iki kisah nyata ning Oke. Ngawi to Mayang. Oke. Delalah ditunggoki karo dalang-dalang Ngawi ngono, wong 8 ngono. Oke. Aku tak kira iki dompetku enek isine mau aku iso omong, "Bu Kesi, dompetku disening arep jajan karo dalang-dalang Ngawi, Mas Joko Klenteng dan lain-lain." Oke. Jajan akhirnya ngopo iki jenenge go pecel ngono rampung. Kecil. Mas rasah anu lho Mas, rasah bayar, mbayari aku ngono kuwi. Telase pinten Bu? Nih telase niku wis 8. Nah tak buka dompetku isine selawe. Modiar iki, mosok aku sing dalang kok malah njaluk dibayari wong liya lak isin. Tapi kuwi memang istri berprestasi kaya ngono kuwi. Kudune dibagi jatahe jajan misale sedina mung 100.000. Lah ya engko sangune anak ya 20.000, mengko nggo bensin 20.000. Lah tu sisane pira ya kuwi sing nggo jajan. Dadi saanane diterima wae. Ya kuwi nggen nggih bojomu sok, aku beda kok ya ora sampe lu ngatur-ngatur keluargaku kowe iki. Ya ngopo to aku ki? Lah lek nganti nun sewu nganti aku karo Bu Kesi bengkerengan padu tenan, kowe gelem ya ganteni. Yo. Wah, ya Lah kene. iya. Ngobong. Jamanya. Pak. Delok Pak. Anu kekno Elisanya. Delok bathukku, Pak. Oh, layak. Bathuke panas. Oh iya. Bu Kesi. Dah ora Iki sudi. lho, kekno Elisa iki lho. Mah, penehno dhewe kono. Om tulung Om. Oh iya. Bukan mukrimnya aku lek karo Elisa. Iya, ndang kekno ya.
Lah bojoku bengi iki ndadi ditunggoni bintang tamu ayu-ayu. Aduh. Lali karo aku. Wah, ditenono sesuk ora tak paringi, Pak. Allah maringi gur selawe nek ora. Iya. Ae. Ela. Wis kok kene rung, Engko kok sak dhewe. Wis ta. Sampun percaya. Percaya. Oh. Ya sa. Ya, istriku, ya. Kang tumrap neng tanah Jawa Jajal bareng. Ayo. Sing apik lho ya. Ayo nganti elek awas. Tak pegat kabeh ndak ora ya. Yo ndang. Agama gemeng aji Para penonton, para lenggah nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Elisa dan Bu Kesi. Hebat. Jos. So, neh tak jakne ya saya. Nggih ampun kapok nggih. Ora kapok, tak jak derep kowe ayo. Derep napa derep? Ora ngerti derep to? Boten. Derep ki ya nyinden ning khusus tembang-tembang sing klasik-klasik tok. Oh, nggih. Wah, kula remen sanget niku, nggih. ngono, Kula jenenge derep. nderek Pak Cahyo ajeng derep. Ya. Derep artinya adalah sinden-sinden klasik. Sinden klasik yo. Omongke Pak Seno ya ngono kuwi. Nggih. Pak Seno derep iki artine sinden klasik. Sinden klasik. Kowe genah ditonyo kowe engko mesti. Berarti Bu Kesi nggih derep. Bu Kesi nggih derep. Kuwi matun. Yo, mawar kuning yo, monggo, Bang Kamit. Oke, yo. Oh. Mas
luar biasa, elok-elok. Bu Kesi lenggase Mbak Elisa lah bintang tamu. Nah, anu Mbak Elisa, malam ini dihadiri oleh Bapak Wakil Bupati. Pak Wakil Bupati. Nah, Pak Hari Wuryanto. Ya. Coba jenengan yang meminta mengharap supaya Pak Hari kepareng tindak panggung. Sing halus ya. Nggih. Katur dumateng Pak Hari katuran apa jenenge? Minggah dateng panggung. Katur Bopo Hari katuran minggah dateng panggung. Aja digetah malah panggung ngono. Panggung. Nah iya. Apik. Monggo Pak Ari Wuryanto ya diaturi pinarak panggung ya. Kun tak tang. Monggo Mas Jompong yo.